Karan klasik eling budaya. Hei, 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 hei. Ah, awas awas. Awas awas, boy. Awas dek, order sebentar.
antariksa pecut samandiman habirat rata denowo terus maju pantang mundur rapat pembangune ing tulung agung bersinar bersinar bersih sehat indah menarik endah etining kutha ing tulung agung bersinar rekayasa nindakake pengamalan ikrar janji murni Pancasila ideologi ngrampungake pembangunan wujude wujud era tinggalan sakti terus maju pantang mundur rancak pembangun ing tulung agung bersinar sore
sing
garang tan kena pinandung netranyo pindoda hono Awas, awas. Woi, woi, woi. Ya, ayo lo. Ya. Awas, awas. Ayo, ayo, ojo nglok
suka nonton jaranan eling budaya mijil saking desa duko kang dipimpin Bapak Sayuti esuk eling sorene ya eling sulingane arek Surabaya esuk eling sore ya eling eling marang eling budaya yo Yo, ayo, haha. lo ya lo op lo yo oh yo oh yo oh yo oh yo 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 Yo, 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 yo. Ayo, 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 yo lo yo Ayo, keduret, keduret.
Pak Kodirun, monggo pinarak Pak Kodirun. Monggo Pak Kodirun kalian Nyonya diaturi dirantos bapak-bapak mas-mas mriki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu para sedang hormati, keparenga ing mriki kala ngaraken punapa ingkang dados kajat lan yatipun anak kula Ibnu Risma niku Mas Tiar ingkang ing saat menika kagungan kajat sedekah rejeki peparingan Gusti Allah ingkang awujud suku sujam sari menika saperlu milujengi anggenipun Ibnu Risma niku Mas Tiar ngelampahi shootingan kadamel skripsi anampilaken kesenian seni jaranan iling budaya. Mugi-mugi sedaya kala wau kan Gusti Allah dipun paring kelancaran anggenipun nindakaken skripsi kuliah dipun paring lancar, para punggawa iling budaya tansah dipun paringi rahayu wilujeng. Kesenian jaranan iling budaya mugi-mugi tetap lestari ing sambikala dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun angsa aduanipun sedaya darasan para rawuh sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun. Lajengipun
Ibnu Rimah Manasnya kau cemalih mulai muliakan junjungan kita Nabi Muhammad SAW tuwin garwa dalasan putra ugi sahabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali pramiripun muliakan mugi-mugi anggenipun nindakaken skripsi anak kula Ibnu Nastiar ugi anampelaken jaranan eling budaya kula wau tansah barokah dumateng Ibnu Rimah Manasnya anggenipun nglampahi skripsi mugi-mugi anggenipun nglampahi skripsi dipun paringi lancar anggenipun kuliah dipun paringi lancar ugi para punggawa eling budaya lan sedaya masyarakat dusun bareng mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rintan dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dumanipun para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun lajengipun Ibnu Rimah Manasnya kados jamalih menika mulai datang cikal bakal akal bakal ingkang babat dusun bareng disandukuh ugi jika bakal akal bakal bumi ingkang dipun panggeni pentas seni jaranan eling budaya mugi-mugi anggenipun nindakaken skripsi anak kula Ibnu dipun paringi lancar para punggawa eling budaya lan masyarakat bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa doanipun rawuh sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun lajengipun metri menika metri badanipun Ibnu Rimah Manasnya ugi badanipun para punggawa eling budaya dalasan masyarakat bareng sedaya ugi keluarganipun Bapak Kadulur sak keluarga mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa doan para rawuh sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun lajengipun bujang kuwat menika wilujengi badanipun Ibnu Manasnya ugi badanipun para punggawa eling budaya dalasan masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi kegiatan kawilujenganipun dinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dan para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun lajengipun jenang sepuh menika milujengi siti ingkang dipun panggeni jaranan eling budaya pentas wonten ing sonten menika mugi-mugi para punggawa eling budaya tansah dipun paringi rawilujeng ugi Ibnu Rimah Manasnya anggenipun nindakaken skripsi dipun paringi lancar anggenipun kuliah dipun paringi lancar dipun paringi rahayu wilujeng dinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dan para sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun lajengipun jenang sengkala menika milujengi Ibnu Rimah Manasnya anggenipun nindakaken kuliah dalasan skripsi mugi-mugi sampun wonten rubeda lan sambikala tansah dipun paringi kalancaran ugi milujengi sedaya punggawa eling budaya mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu wilujeng tinipun saking pinten-pinten budaya ugi masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa doan para sedaya mugi kabul punapa ingkang dados kajatipun lajengipun menika sedaya saringat menika saperlu milujengi anggenipun Ibnu Rimah Manasnya anggenipun nindakaken skripsi ugi milujengi para punggawa eling budaya dalasan eling budaya anggenipun pentas wonten ing sonten menika mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi wilujeng dinten dalu wilujeng dinten kauntan sanesipun asa dan para sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun lajengipun nggih menika jenang para menika anggenipun paring sedekah wonten ing sonten menika hadhahe kalepatan mugi-mugi tansah maring mangapunten lan salajengipun mugi-mugi Gusti Allah tansah amaring kamlujengan dumateng Ibnu Rimah Manasnya dalasan para punggawa eling budaya dalasan masyarakat dusun bareng sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi wilujeng rinten dalu wilujeng dinten menika ngantos salaminipun asa dan para sedaya mugi kabeh punapa ingkang dados kajatipun Bapak mengatakan anggun sepaken wonten kalepatanipun menapunten bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafina bi masjidah ya rabbana hamdu kama yalijal wa sika wa tamni syaitanin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil awal wal afat wa tadilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka la darajat wa tubaliguna masangayat min jamil khairati fil qayabatil maban Allahumma keselamatan fi timlatan fi zazan wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi syikri wa taubatan qabla maut wa rahmatan wa maghfiratan batama Allahumma bina fi sakratin wa batam nakishab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah.
pangasihmu gawe bobongi ngatiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti ngelingku nganti saiki rino wangi tak undi saya aji uga laku utama tetep nglanggono. Sugeng rawuh Mas Indra. Lho. Niki sedaya cahe Mas dhewe Mas Indra.
Yo, waspada no sing ati-ati longger. Yo, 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 yo. Nuwun inggih para rawuh sutresna budaya kakung dalah sumawur putringan sampun paripurna pasugatan. Mbok bilih anggen lelipur kawula matur wonten klenta-klenta aturgi. Bilih kawula selaku mewakili jumeneng lumaksana putra pagelaran. Bilih kawula nyuwun agunging samudra pangaksama saageng-agengipun. Adiwasan wassalamualaikum warahmatullahi